Alah yo, iki koncoku nek endi yo. Aku wis mrinting kabeh kok. Iki ono apa iki? Koncoku yo nek endi? Loh, kok apa ta? Kok ada dhewe mak ngene-ngene dhewe iki? Kok wedi aku ya? Kok wedi yo? Loh. Koncoku mau nindi, mau janjian ning kene kok gak ono iki. Tak bencah. Aku dia ide nek mau ning kono malah wedi kono ngene-ngene. Ya apa? Kiri mau nih dia ya. Yo. Aku mau ki disane mongso. Dia mau iki njumpu macet asal. Aku keden iki kabeh. Gini mau ngerti apa? Mau cepetan. Ini apa? Apa? Bro, ini hawane gitu ya. Wah, yang ini bro. Kena, aku merinding ini. Aku bro. Ada mau kulon gue kena terasa begitu bro. Jawab apa cuy malah? Merinding aku. Bro, gini bro. Mbak, satu mbak ya. Mbak, ya apa belajar apa? Ngombe. Nyoba, ngombe siapa? Mbak, kowe jin kok iso Agus Kotak piye, Mbak? Iki kakak ndelok Agus Kotak, Mbak. Wah, Mbak. Ning jam ning ono apa jenenge? Ono YouTube ngono, Mbak. Metu Mbak yo, sakake kancaku iki, Mbak. Sakake kancaku, Mbak. Apa neh, Mbak? Kejar apa neh? Mbak. Nih, jajan iki. Oke, Mbak. Oke. Macet. Mbak, wes yo. Wes Mbak yo. Wes Mbak, metu Mbak. Metu Mbak yo. Aku dimasak. Gampang. Aku dimasak. Gampang.